Mumpung preyan sarapane ning gone Mbah Bu maneh. Lho gorengane wis cemu pak menul-menul kaya ngene iki. Lah iki pesenanku iki wis teko yo, Bes. Iki enek es teh, es jeruk, sego pecel, sego tumpang. Ojo lali tambahan telur gorenge. Wis ngene iki lho, penampakan sego pecel ning gone Mbah Bu. Lawuhe terancam enak nek menurutku iki. Apa nek sambel iki nggarai wong kangen ae. Ning kene iki aku yo pesen kanggo anak-anakku yo, Bes, tapi iki orang gawe sambel, cuman tempe, tahu, peyek karo telur goreng. Iki anakku satu porsi untuk satu orang. Maem iki wis jan enak menul-menul. Ning kene iki tempatnya yo luas, kena digawe cangkruk, kursine yo akeh, iso view-ne kuwi langsung ning ratan. Nah, iki kabeh anak-anakku wis maem, bojoku yo wis bar maem, ganti aku sing maem. Wis aku nggak sabar, wis ngiler banget rasane iki. Peyeke sampai keres iki. Aku jan menikmati sarapanku dino iki mau. Apa maneh sing tak senengi iki enek capar mentah karo lontoro bayuh iku dijori sambel, dikei indo goreng, tahu, tempe karo peyek. Wes enak ngentekne sego. Sakliyane sego pecel ning kene yo enek sego sayur karo bothok. Wis to ning kene iki murah meriah, ora nggarai kantong kuwi kosong, Bes.